Piye to iku jalukane Abah Didik lho. Ya apa? Srengenge ngulon parane yen bengi rembulan bengi kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele. Ayo Cak. Sarenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele. Yo tresno tenan mbok anggap sepele. Sarenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele. Ngaten, Mbah. Cak Suwarno kok nyekeli wak badar nek ning Marsa ngulek sambel terasi. Iki ana kabar sing gawe geger wong dadi jaksa kok malah korupsi. Jare Pak Mahfud enake di okom mati. Nggawa pedhok aja disuwun enak dadi lodruk tuwek dadi dukun timbangane dadi pejabat sing gak amanah. Alhamdulillah Pak Tikno iki kasun sing amanah, muga-muga panjang yuswane, amin. Terpengaruh situasi lan keadaan sing penting memperkuat persatuan lan kesatuan. Nek ana beda pendapat ojo dadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara keluar.
kasih lanti aduh pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat sing sejahtera demam pola saiki melanda mergo ana piala dunia apa maneh bengi iki final wis nyata sing main Spanyol musuh Argentina mula bermain kabeh pingin dadi juara saling berlomba gak nok sing gelem kalah kabeh bersaing untuk merebut bola wong tujuane iso dadi juara mulane kerukunan dulur ayo diutamakno supaya cek tentrem bangsa lan negara kita tapi nek nang Jombang delik kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa kaya bengi iki delik nganakno sedekah kajate dulur Jombang delik kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno Jombang delik ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah sedekah desa bengi iki dianakno minangka adat uga budaya nanggap Budi Wijaya gak tau dilalekno mergo ludruk iki dadi favorit wong sak desa kula kenal Pak Tekno niki kepala dusune jane wonge ganteng cakrak wibawane bertanggung jawab iku motone gak gelem korupsi iku semboyane mula matur nuwun Pak Tekno laknya bengi iki sampean sak warga sampun maringi kula rejeki mula nek ketarik titik akeh ojo sampe lara ati niki kula dongakno kabeh sak warga iso lunga kaji amin hawa adem atik iki longgone nang lapangan nggih ya kula elingaken wedok-wedok hati-hati nek lungguh gawe rangkepan sing akeh kuwatir biasane meneng akeh wong terus ana sing krembuk-krembuk mlebu nang rok bahaya nek ana orang-orang sing kesasar matur suwun sanget dalu niki Budi Wijaya tetap eksis mugi-mugi mantun sedekah bumi warga Jombang delik tambah kathah rezeki amin ayo Cak Amrit
akeh sing kurang kondusif enak nanggap lodro napa malih Budi Wijaya enak dirasakno kok larang Mas boten larang sampeyan tingali penampilannya kaya ngeten tidak cuma-cuma nanggap Budi Wijaya luar biasa macem-macem isine berita teko televisi karo sosial media ana berita sedih ana kabar gembira ana kasus korupsi uga kasus ijazah ana maneh sing dadi perhatian karepe rabi tambah oleh penolakan arek wedok diculik karo siksaan arek wedok disiksa dadi korban penyekapan arek wedok sing dadi korban wong tuwa gawe laporan polisi langsung turun tangan arek lanang dicekel sing wedok oleh miliaran aku dhewe tau duwe nasib pelek waktu gak duwe entek ngamek kurang golek aku disekap tapi malah lekek-lekek mergo sing nyekap aku pensiunan begenggek tambah kerasan namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng karasa ayu ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Jombang delik luar biasa tak gawane ngetan membiat mayon paman suarane gendeng belambiangan nyerambiai Nuswantara Banyuwangi kulon kono wetan segara sangker keliwat-liwat belambiangan ojo takon senang susah roti songgo niku lapo kon niku Pak juta tak tutukne mana so yo enak so iya yo sumpah so antem iku enak Mang juta taman entah samunan gumelaring Taman Sari Nusantara belambangan bermelaning Taman Sari Nusantara belambangan gumelaring Taman Sari Nusantara
Kurang. Belambiangan gumelareng Taman Sari Nusantara. Belambiangan gumelareng Taman Sari Nusantara. Dong tang dong dung dong tang dong dong tang dong dung dong tang dong dung dong tang dong dung dong tang dong tang dong dung tang drut dong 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 tang dong dong tang dong dung dong tang dong tang dong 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 tang dong dung dong tang ngendalut dong dung dong tang dong tang dong tang dong dung dong tang dong tang dong tang dong dung dong tang dong tang dong dung tang drut tang dong dung tang dong dung tang dong dung tang dong dong tak kentak kentak cocotmu enak. Undak antuk ngono tok. Sah. Mobilmu iku sik intrusi duduk plat putih kok. Instruksi bare Bapak panitia. Mobil apa, Mbak? Avanza. Mobil Avanza L1457 BRI. LBRI. Piro? 1457 L1457 BRI. Heeh. Anu kepareng pindah Pak nggih. Kepareng mindahaken mobile mergo sing wingking ajenge medal mboten saged. Avanza nggih. Nggih. Sampun Pak. Niki HP kangge kula. Lho. So. HP kula kakekmu ngono ah. Kula nambakan ku gantentek so. Wis aja joget. Sekali-kali awakmu terapi. Terapi apa? Lho iki jenenge awakmu iki apa jenenge? Jogging. Jogging iku nek esuk, Dik. Lah terus. Lah nek malam ngene iki ayo ketu jogging. Terus saiki akeh olahraga bengi. Olahraga apa? Lho kan garo nang gedang-gedang mengake wong olahraga. Iku olahraga. Iya. Nang lho pasene lho. Lho iki ah. Papat Aku ndelok gedang goyak-goyak. Lah apa iki tak parani tibae wong olahraga. Kon niku garo kon. Apa? Wis jogetku gak enak. Kok ngon joget. Lho jaremu mang kate joget semut. Sing endi sing semut mang ndi tak enteni. Iku mang semut kan garo. Sing olehmu latihane 3 tahun kok mari-mari. Ngene iki Pak Pole aku ya isin diwasno kanca-kancaku so. Apa Lho kon garo nang kene kanca-kanca ki mblader so. Kon duwe kanca nang kene. Lah ya apa rek? Kancamu pira kabeh? Akeh. Nang kene kabeh. Nang kene kabeh aku joget gak enak ngono ku mengayo di sini-isin aku sak. Lho, ning ndukur panggunge gak ana ukume gak enak. Iya, kabeh mesti enak. Ambekan bukan tentek so. Iki dorong. Meniki asli digawe terus. Temen lah. Iya digarap maneh mbek Mas Jono. Ojo so. Ya apa? Gak kuat atiku. Gak apa-apa. Apa? Iki salah satu awakmu cek tambah rada kuru. Iki wis kuru so. Kelemon ah. Kon duwe kanca akeh nang Jombang Delik. Iya. Artine kon akrab karo wong kene. Aku akrab so, makane aku mangisin aku senidan nang guri dhewe. Karo Pak Tekno apal. Pak Tekno yo apal. Pak Supadi. Supadi yo apal wong kanca CS. Kanca kabeh. Iya. Tapi kancamu ana sing liyane. Ana liyane. Oh. Lo nang pawon ngerompok dadi sitok arek-arek. Melok masak nang kono. Melok masak. Kancamu kentel. Ya Allah iya. Sik ambakno sik. Aku ben nonton ambekan iki so. Kon duwe kanca nang kene bagian masak nang kono kabeh. Iya. Apamu iku? Lah kancaku SD. Biyen dadi ketua kelas arek. Biyen ketua kelas. Iya. Saiki nang masak. Masak iku mah. Bagian apa? Adang. Bagian adang. Iya. Berarti ngadangi sego. Iya. Berarti ki termasuk nang kene wonge. Iya. Wis kula pondok kene. Mburi kono. Mburi kabeh. Iya. Sapa? Tiah. Sapa? Tiah. Mulai ya baba. Wong ket mang jarene gak mulih ndontok aku metu kok anteni awakmu metu to. Tiah sing ndodok ae manga. Tiah ya sing ndodok ae ku Iku kancamu. Kancaku. Biyen kepala apa ketua kelas. Ketua kelas. Lu. Ana sing wendel maneh so. Ana sing kendel maneh. Alah.
lagu-lagu kae dinyalakne menjoget gak karo-karuan nang nguri. Saking lekoe. Saking leko. Saking senenge ndelok ludruk. Iya. Iku ya kancamu. Kancaku. Bagian apa? Nang kono iku mah bagian tengok-tengok ambek merintah. Arek kacamata wan-wayu arek iso. Oh, instruktur deh. Instruktur. Kanggo wong masak. Iya. Iki mang ya teko. Iya, teko. Durung mulai. Dorong. Sopo to? Linaya. Sopo? Linaya. Lina ya. Oh arek bengak-bengok nang kono kok. Bengese kualik so. Wau, abane iku. Oleh gawe benges kecerengen. Kena lampu peteng sing murup mek bengesane tok. Areke wendelane nyiri so, masak tapi Iya, iya, ayu iya. so. Anjene asline ayu. Nom-nomane ayu. Lho, saiki yo ayu areke. Oh, saiki duwe bojo. Duwe bojo. Iya. Apa? Ya? Apa? Gak aku kuatir mek durung. Nek durung apano? Mau apano nek durung? Lho, sapa ngerti wong awak dhewe iki yo nang kene lho yo an. Be gelem ngono ah. Eh? Yo gak arek gelem sa. Sapa gelem? Sapa gelem? Liana emang. Gendeng ah. Gak gelem ah. Lah pek gelem. Kancamu Liana. Iya. Bagian instruktur masak. Kono sing kora-kora. Ora ana kancamu ya? Lah, wendel bokonge semok iki mang piye? Kora-kora iku, Mang. Iya. Iku ya kancamu. Ya apa? Biyen nang kelas ben bagian apa, Dek? Biyen nang kelas bagian nyapu-nyapu. Saiki bagian Saiki kora-kora. bagian kora-kora. Ketoke ayu wong iki. Ah, ayu ginu-ginu sa. Sapa to? Surti. Sapa? Surti. Idumu muncrat lho, so. Ya kan sing muncat. Iduku ta idumu. Surti. Surti. Kakekmu ah. Ketoke wonge ketok endel. Endel pol. Oleh kora-kora iku nggawa kresek to. Gaya apa? Iku mang. Digawe ngadahi sisae wong mangan. Digaya apa? Lho ya apa kan iku? Mosok digawa mulih. Alah daging karek sakwil dilebono kresek. Sakwil dilebono kresek. Ana piring pecah, Ana piring pecah dilebono kresek. ana sabun Dilebono kresek. terus toto omah Tutu omah dibuat nang raimu. kok ngono kancamu ya iku tok Ah, kon gak ro maneh kon. ana maneh kancamu heh Bagian nyambel kon gak ro ah. ana sing bagian nyambel Ono. iku ya kancamu Sambele enak sih iku mang. enak enak anjane Enak sih. Lah ya. iku kancamu ya Kancaku sa. kentel ya Kentel CS kentelek gak karo-karuan mbak aku. biyen kanca sekolah saiki bagian nyambel Bagian nyambel. sapa Karni. sapa Karni. Karni Oh, bengok-bengok jare wis mulai jare. Bah mulai bandak ngono mang jare setia ngenteni aku sampai esuk. pun mulai apa ngomong to yang Karni ngomong Betet iwak jarene. Betet iwak. ngomong Karni Apa? nek nyambel kayak ono lombok Lah iku mang pikir apa ngitmu? apane wong ketoke rimason niku mang Mergane saiki lombok larang so. lombok larang Lombok larang makane digawe remason. kepengin pedes gampang Gampang kayak remason. tinggalan selingkuh lah pedes Kon garo kok Mas. apa Aku kepethuk mantanku nang kene so. kon duwe mantan Lho ya apa kon iku? sapa sing kalu karo kon Lho aku ganteng ngene kok gak kono ya apa? ganteng apane to wong ana pitik kate ngelekono dilepek maneh kok Jare sapa kon? lho kandhane ana wedhus kate nglairno ketok kono lho langsung wurung Lah apa? gak sida nglairno Apa sebabe? gak kolu Gak kono jare sapa aku ganteng kayak ngene are. iku ya ana Ana. iku ya pacarmu Isin aku iso kate nyebut so. apa lho gak apa-apa Jenenge apa? wong seneng iku Heeh. kencana kanton wingko nek wong gak seneng tapi nek wong seneng wingko kanton kencana Wingko gak jajan ngono kuwi iso. gak ngono maksude Apa? nek wong seneng iku mbasi elek ketok ayu nek wong gak seneng mbasi apik kaya apa ketok lah ngeleke Sing gare aku isin arek iku wendel lho so. ya jane wong wedok kok wong wedok iku lambene loro Ngono ah. mangane endel nek kon kepingin Lambene situ. Cek endel. iya Iya ya. iku ya pacarmu Pacarku so. Biyen. Tapi biyen. nang kene Majare nang kene mbok nanti ku nang operator paling. dadi apa deh Heh? bagian apa Jujung salon. nyunjung salon Iya. arep wedok kok nyunjung salon sih to Ya bagian nang kene lho so wong. olehmu takon lho mosok arep wedok nyunjung salon tapi kancamu apik Apik. kancamu kentel Kentel pol. arek ndok kene Iya. ya sing idan ndok kene Sridan. sapa Tasri. sapa Tasri. Tasri Iya.
Wedok jenenge Tasri. Oh, wedok wedel ae gak karo-karuan ae. Saking anune ya, Saking ayune. iya. Tapi Tasri omong ngono nek ndelok ludruk kongkon gawe parfum. Apa? Liwat sliwer ambune ambu. Kayak iki sapa, Mas? Rasa. Ya. Kon lapon. Nangis iku apa? Kon lara untu ta? Kon gak duwe sangu. Enggak. Lah kon kok nangis? Raine elek. Yo trimoon wancane kon elek. Masih ngono ngono rasa. Was aku. Elek tak sok. Kon apa sih? Kon apa maneh? Cuk. Maaf ya, maaf. Iya gak apa-apa, Wanto. Gak sedeng. Sadarku. Keliru goblok. Dengkul iku ah. Goblok. Robi. Ya apa? Menyanyi ya menyanyi, tapi didelok iki papan gone. Apa? Loh, wong kene iku seneng bernuansa padang pasir. Padang pasir. Iya. Nek pasire wis dicekel, Disawurno raine tletong iki. Nek wis dadi tletong. Ya apa rek, maksudnya padang pasir iku nuansa Timur Tengah. Oh. Daerah Mesir, daerah Arab, lho kuno. Hacang iku. Kon anjene gak iso wong loro iki anjene. Kon iso ah? Isa aku. wong iso ngomong iso mbuktekno lho. Iya, Kediri kutane lho. sing dadi nyatane. Nyanyi apa? Mangkane kono iku belajar nang aku. Winginane aku ditanggap untuk daerah Balong Gosong kuno. Ambek Balong gosong iku ndi? Balong kene lho gresik kene lho, Balong Gosong. Balong panggang, Dik. Lore ndawar balong panggang. Lah iya, mari tak panggang sampai gosong. Kon iku ya apa rek? Rek. Gak beres ya. Aja jawe-jawe lho. Aku iki nangisan no. Aja tunggu. Nyanyi padang pasir sing sekirane saiki wis viral. Ya. Sing enak dirungokno. Heeh. Sekirane wong kene ngerti paham. Wong kene iso terbawa dengan emosi tato nyanyianku. Iya. Nek basane Arab jawakno wong kene cek ngerti. Mergo wong kene wong Jawa. Iya. Nek kon basa Kapan nyanyi kowe nyocot ae kon. Kon iku anjene meneng otak belani kon. Bela ngono. Kon iku aja kaya ngono so. Kancamu kate nyanyi padang maksar. Padang pasir kok. Yo, padang pasir. Padang pasir. Aja dirusoni. Aja dirusoni kan anono yo ngono. Iku. Makane sone kancamu kate nyanyi rungokno. iya ya Sar. Aja kaken madang maksar. Iya, aja kakek ngono. Rabi ku kate. Maaf ya Robi. Enggak apa-apa Wanto. Teneneneneng. Suwe-suwe kaya SpongeBob arek iki. Aku iki kapan nyanyi kok? Iya. Yo nyanyi. Teng neng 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 terorerorerororo neng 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 terorerorerore teng neng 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 ya Kon sing kaget iku. Padang pasir iku ono musike lho. Oh iya ta? Iya. Oh iya ya. Ono musike. Selain melodi ada instrumen lainnya. Ono rebana. Kaya gambus misteri iku lho. Gambus misri goblok. Apa? Gambus misri. Gambus misri. Kampus misri. Iya, iku Rumah ono jamu musike. toko lah misteri. Kaya padang pasiran iku ono. Yo, kon sing nyekel rebana, kon sing nyekel jidor. Aku rebana. Yo. Iki jidor. Kon ngeral. Ngaku ngerah. Ayo ngeral lo. Ya Habibi Habibi tabuamu kapan blok goblok? Ditabuh ta? Aku mari ngeral tabuono. Lah ono ngingi. Lah kon kaya tawon kate ngentup irung e. Arek loro padha gobloke. Ampun. Ayo. Ya Habibi prak duduk prak Tabane ya apa? dumprak tak dumprak Ya. prak ngono lho ayo ya Habibi Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma shalli
As-sholatu khairum minan naum. Buyar sapa? Nyanyi. Kon iku ya apa rek mbok tabuhi subuhan iku. Tek Tek. Ya. Ayo. Tek. Yo kayak ngono. Iya. Tak tegak lho. Maaf ya Robi. Sing temen yo niku. Ya, maaf ya Robi. Cup. Ya Habibi Jreng tek. Amin Rais. Gus Dur. Tek. Partai. Kon iku ya apa rek? Aku menyanyi aja diimbangi dengan partai-partai. Kau oleh ya? Ojo. Ya Habibi Jreng Jreng. Tek dung tek dung tek dung. Gak tayo karo kita buane sing temen. Lek wis mari ngeral Iya. terus aku tabono titik mari ngono mandeko. Oh, Sirep yo. Ya. Ya Habibi Jreng Sirap. Weh rek aku gak ngludur-ngludur kan rek tak kuliah. Ojo emosian ta. Aku tak menyanyi kok. Nyanyi sing enak. Ada penyanyi. Kowe pengen pentong ngongongol sing dobel endok ngengengenge. Kowe pengen pentong ngongongol sing akeh emine ngengengenge. Kowe pengen pentong ngongongol sing dawa sundu ngengengenge. Pendol asik. Iku mah kalau aku padang pasir mbase aku ya iso nek ngono ae. Ambek ditabuhi. Gondol pacul ngongol. Gondol pacul ngongol. Gondol pacul ngongol. Ndasmu wongkul. Ya penyanyi sing temen rek. Angel, gak ada sing iso. Kan gak iso. Kan iso. Glon. Ya apa? Glon. Ya. Glon. Yo. Balonku ada 5 nganga. Balonku ada 5 nganga. Oh ngono. Balonku ada 5 nganga. Rupa-rupa warnanya nganga. Hijau kuning kelabu ngungu. Hijau kuning dan biru ngungu. Meletus balon hijau. Meletus. Gak. Aku ku kagetan. Pelanggaran kon. Kon aja ngawur. Kon nyanyi kon nggawa mercon kon. Ngene Lah apa iki. iku mangkok muni? Lah yo. Bledos dhewe. Betos dhewe apane jelas kon sing garai. Akan anu jeragane kon nggo mercon. Iku nggon aku goblok. Loh, sapa iku to? Sah. Apa? Apa? Oh. Ana brengkesane. Sayang. Aku tak percaya. Kaitane ya apa kon? Kon gak gelem nampani aku. Kon gak ngomong are. Mbok. Los. Apa sayang? Kene lho, Mas. Apa? Aku iku goleki sampean iku ya aku iku kepengin njaluk pertanggungjawaban sampean nang aku. Loh, tadi sih udah tak WA, tapi tidak melebu ya, Lah terus WA-mu mlebu nang ndi to, Mas? Mlebu nang WA-mu iki. Lho. Gorong kok Tok. belum mlebu kok. WA-ne sapa sing mbok lebono WA-ne kuno? WA iki. WA-mu mbok lebono WA-mu kuno. Tak lebokno kene. Lho, engko lek mulai dadi TikTok kulian. Kene lho, Mas. Aku iku cinta mati nang sampean, abot nang sampean. Wah, ane matine timbang cinta kon yo. Iya. Sik, cara istilahnya iku lek aku gak rabi oleh sampean luwih becik timbangane wong bunuh diri tak pilih transmigrasi. Loh, oh aja. Nek sampean transmigrasi, aku ngeleki nandi. Lah iki. Oh iya iki. Kon timbangane transmigrasi, enak rabi-robi.
Iya, aku ganteng. Aja, kon kok Sreni Sartini kon. Ngene sapa iku? Ngawur kon. Kon iku ya ngono pacaran ambek kadal meringis ngene. Goblok kon iku milih lanang iku. Iku nggon aku. Mesti arek-arek iki. Ikut-ikutan deh. Senane Om Jono. Iku lho ya apa kon iku lho? Yang Lho lak lho. Kon pacaran ambek iki kon nek blenger ngomong. Loh. Kok sawangane arek iku gak mbok reken. terus sepurane so. Sepurane so gak ono kata blenger so. Kon tak omongi kon milih pacar iku delok-deloken. Gelok ya apa? Oh, wong arek bathuk ya ombo kok mbok senengi. Arek bathuke ombo kon tak kandhani. Apa? Cerewet tarik ngono iku. Mosok cerewet? Enggak Mas, aku cerewet ta Mas. Gak i? Hah? Gak. Waduh gak tutuk iki. Toh, nyota toh. Toh. Tapi nek muring-muring ku cucuke dawa so. Iya nyen pacarmu naga ya. Kene tak kandhani lah kon. Apa sih? Arek iki wedok temen ah. Iki ya. Lah kok pucuke dodo nang nggone tengah lombok tengah iku. Ayo. Iku ngene apa? Iku ta? Heeh. Iki gone puncak so. Iku Rob. Puncak ya apa sih? Iku lho anu lho. Sik tok. Lho. Wedok e. Mas, wis gak usah ngereken kanca-kancamu iki tambah gak pokro, ngerti gak? Aku butuh kuwi iki sampean iki ya apa carane cek nang rabi aku. Aku iki cinta karo sampean, Mas. Tapi aku wedi wong tuamu cerewete gak ukur, jahate gak ukur. Apa maneh wong tuamu iku wong Madura. Walah, kaya api-api bapakmu. Bapakmu wis elek lorek, wiring kaya kadal Mesir. Lho berarti sampean iku padha karo ngenyak aku ya, Mas? Ya gak ngono lho, Dek, sampean sing ngenyak aku dhisik. Makku jare Madura lho, so. Jane ngono lho. Aja nek makmu Madura kok. Lah bapakmu kaya kadal Mesir. Makmu Madura yancene Madura. Wong kelek ambu petis ngono lho. Iya. Iya ngono lho. Makanya kaya terasi. Gak ngono kuwi sing wedok iku anake kadal, sing iki anake Madura. Sing enak kon gawe ya grup ae kon. Grup apa? Grup Dalmut Apa iku? Kadal Madura. Apa Piye solusine iki piye? Ya apa amrih wong tuamu iki sadar, wong tuane awake dhewe iki sadar. Dan gelem istilah ngrabekno awake dhewe, mos awake dhewe kate gendaan ae. Awakmu tak metengi dhisik ae. Heh? Lho to aku jak aku melok to. Aku melok titik. Melok kakekmu. Titik ae to. Gak oleh ngono iku rek. Piye? Kon karo ceritane kon so. Hah? Kon karo ceritane. Cerita apa? Terus karemu ambek iki ya apa? Aku pengen rabi kowe iki. Pengin rabi Cak So. Rob, ngerti sik? Kepingin rabi. Robi iki kan wong Madura. Wanto Rabi sih. Wanto. Oh, mbokne rabi. Lah kok cawangku Robi. Ibu kare Jombang. Terus Iya lah, apa Madura iki bune iki. iki Madura. Kon nek kepengin nuturno Madura gampang. Piye? Ambun. Siapa apa nih? Ambu sate iku mesti wong Madura. Nek ambu soto mesti wong Lamongan. Kalek Oh. ngono, kalek segmented. Anjene iya. Suku gak nggawa ambu, wangi kabeh. Tapi nggawa masakan daerah. Ya lek masak iku sate. Kon ro winginane. Apa? Ana wong ambune gak karu-karuan. Lah, Wong Ponorogo, lah lha apa? kampiran reok. Ngawur. Gak gelegekna so. Terus karemu ya apa? Nek sampean iku duwe solusi yang terbaik itu apa? Sik. Makmu cerewet. Iya. Terus bapakmu Bapakku iku mentalan. mentalan. Juahan. Kon kepengin rabi. Kepengin. Gampang. Gampangnya piye? Dipateni. Dipateni aso. Bu. Duh, Ojo kriminal. kriminal. Iya. Kadirestui lho aku so. Sing penting niatmu apik. Iya. Kon nambahi apik, aja kuwatir. Apa? Aku duwe solasi karo Robi. Solusi. Solusi. Dalan tengah iku lho. Lah ya solusi. Lah yo dalan keluar. Apa iku? Wis pokoke kon tak atur kok mulya. Aku mulai sik. Heeh. Ayo mulai. Apa jari aku kok Temen aso. Yo. Aku rabi lho. Masalah wong tua gampang aku urusane iku. Bang, Ya, Temen aso. ayo, Oke. ya. tunjuk kon kok. So, arek loro iki kapan-kapan harus disatukan karena cinta sudah tidak dipersiapkan. Ya apa? Tidak dipisahkan. Begini. Sweepy. Iya, Squidward. Kok iku ya apa? Sing Lah temen. yo, ngene sing penting ayo ditolong. Ditolong. Diakal, carane yo apa arek loro sok gandeng renteng. Piye carane wong loro padha merestuine? Ayo budal. So. Ayo. Ayo.
Anjane durung teko biasa nang pasar nyopet. Nyopet penggawean begal. Balon nami, balon. Masalah deh, jedake kaya telecong. Kacau. Mele gedhek ana kapure kelilipen. Ya apa Bapak Patinia iki? Wes iki. Tak macak wong aku iki ayune wong sak desa. Gak ono wong sak desa ayu kecoba aku. Bapak sebelah iki kebimbang. Sing kebimbang awakmu ki sapa? Wong aku ya bekasé penyanyi. Penyanyi apa ya bekasnya penyono? Aku ya bekasé sinden. Sinden apa ya bekasnya ganden? Gending apa ae aku ya hafal. Gendeng apa? Serampat wong Jombang delik. Sinom ya hafal. Sinome. Puspawarna ya hafal. Wah, aja kacak puswarna awakmu puswa tajem ya iso. Jula-juli ya hafal. Gak iso nredek kok. Gending sing terkenal Cukur Bawuk ku ya hafal. Apa? Cukur Bawuk. Gendeng cukur bau. Kacau. Tuman gendeng gak cukur jenggot. Tak budal mari ngene pesawatku teko Juanda iki jam 7. Alah, pesawat apa nek gak pendoso. Aku kape ndelok Piala Dunia. Hei. Ya mek tangga sebelah melarat korat-korat kaum duafa. Gak apa-apa, yang penting urip. Urip nyumpek-nyumpeki donya ae gawe opo? Lah, kaya awakmu donyamu kok akeh. Lho aja aku wong sugih. Soge apa? Soge utang ta? Celon. Ambune amise ngono sepuan. Kakek cocot. Kakek cocot. Kok kaya reok. Ganong. Panik ora mlaku gede. Gede gak melok gawe. Dicek karo isin. Masih gak melu gawe awakmu ketok pring. Uang mek karo isin. Petung turunan ya kaya kon iku. Lapo? Gak melok ngeduk sumur ya melok timba banyune, ngombe banyune. Kare duduk sumur awakmu sing duduk, tapi ketimbane sapa? Buktine cerongoan, ketok. Kon niku cerongoan, aku nandur pelem. Lah apa mbok colong woi? Lah apa ku nyolong? Ayo bener tak jike ya. Lah wong wite lho gonmu lek woe nang kebonku. Lah termasuk lekku. Ya ancen kon cerongoan. Lah apa? Gak jelas. Gak enak blas. Jangan paling bahasane gak enak dikek bar bahasane. Ngarepe sempal. Ngarepe trencok. Kon kakek cocok.
Wengi cero aku aduh. Aduh. Dek iki andus tak dawuhi iki. Alah kuwosokan opo iku? Ketok manuke. Kacau. Aku wedok kok ngomong ketok manuke. Aku wedok kok ketok manuke. Aku wedok kok ngomong ketok manuke. Iya. Alah, manuke gak iso manggung. Bisa ngene nek manggung pisan pindho. Empu jeru. Kancane manukku pendidikan emange manukmu angger wong gelem, angger wong kok entup. Ancen entupku mandi ya. Mandi apa? Wong wekmu peple kencing manis ae kok. Lho peple nek gak petuk, nek petuk ya kenceng. Ngerti aku maksudmu, gedhek kok bolongi. Aku adus kok inceng, aku brai kok inceng, Alah. Rondo-rondo bubuan. Olah apa kok rondo bubukan? Alah. Neneng-neneng arek larang disaweret. Oh iya terus nek gak jadi 10 lah. 20 lah tak dijoli kakekmu ngono ta. Aku lho gelem nerima wong lanang kene ku ya ombyokan. Alah kacang ombyokan. Lah Aku tetap mempertahankan kesucian. sucian opo? Wokonge sakro layah. Pas ngono kok kesini bokongku sih. Alah, bae bekakase sak tretong. Kono ojo kakek ngomong kon, ojo kakek ngomong. Tak idoni kon. Gendana santri teko tambah beras. Gilian nih kon. Kita anak kaya. Aku mulai tuku sepeda motor. Omahku kono. Malah pindah nang omahku. Kok kepen omahku sepeda motor. sepeda motor apa? Aki Suzuki Undawati Yamaha. Gak pantes kon tuku sepeda motor tuku pendosa kono cek bongko kon. Ayo gawe nglebone awakmu. Lah apa? Bete. Karo dalane. Enggak gitu. Lah iki goto. Sapa cek lo kok to? Awakmu. Oh, Mami Okta. Lah. Mami nung sampel lah. KTP ku buktine Mami Okta waya coblosan. Walah, wayah coblosan ora diceluk Mami Okta. Darmanto. Oh, Darmanto iku bojoku. kok lanang kok ndek bojo? Ya iyalah. Gendeng. Duwe anak wedok, gak iso ditoto, gak iso diatur. Apa kon? Kok ngrasani anakku? Anjene terae begenggek. Masih bekeke ya bapak lho. Yamene durung teko ya gak didoleki. Mek jarene wong tuwa iku ya didoleki jeneng anak wedok. Ya mek anakku lanang. Alah. Masih gak boleh gak apa-apa. Orkes tawuran. Anakku kuliah gak mungkin tawuran. Kuliah apa mbok gresik kena mi kuliah uya. Jeje anakmu bolak-balik ganti wong lanang, meneh wis ganti. Lho kan aku kepayon ya. Gak kepayon, anjen anakmu ondolan. Ayu. Cocok bapakne. Ayu. Ayu piro? Alah, bolong ata. Kacau. Alah, enek tanggo atine loro. Meneh cek kena darah tinggi nang bongko kok. Aduh. Ya bongko dhisik. Ayu. Alah. Hei. Tekno. Enak puting beliung. Omamu kena puting beliung. Ayo. Iya. Kon nek wani aja rusak omah kon Ji. Apa? Kacapa kon? Ya kejaba sak arepmu. Ayo kacapa. Gelo ta? Ngewangi
kon padha karo kewangi wong gendeng. Apa jae kewangi awakmu padha karo gendeng? Ya kon sing gendeng. Lah kok apa gendeng? Gelani. Melok tuku TV, melok tuku TV. Tuku sepeda motor, melok sepeda motor. Bongko kono melok. Lah apa ya bongko dhisik kon? Wong wedok kelakuane kaya apa iki? Oh, jaran. Raimu apa iki? Asu. Apa? Nomor 11 kuwi asu. Asuku penak gegerek maling. Ya kelakuanmu cocok pelek asu. Ora iso iki lho. 12 itu jaran, tapi gak ada udel. Kuat. Kuat apa kentat-kentut ngono. Silikon. Ayo, Lapo kaya kon sing kentutan. bawakmu yang itu. Wong aku ngentut kari tok. Ya, kaya wetes sama ambune sak lapangan butut irung kabeh. Tak wedakan aku Cek Ayu, be ana wong liwat. Apa liwat? Paling awakmu liwat ke kate diganjel ta. Walah, mari nanggur kangkung. Mari dicek kangkung perdaan. Ya iya lho, be payu Lah iya. Sing degelak kon iki sapa? Gak kurang aku mlebu desa kene wis dinyang. Dina piro? 20.000. Lah wong piro? Wong 20. Mari mejet kon. Kenapa wong aku nggo petadin? Lho. Liyane. Ngene iki anakku nek teko tak iming-iming kon duwe. Duwe apa? Lah, anakku teko Arab. Saidem kok. Bapak, Apa, Nduk? Bapak, Halo. anakku pulang, Pak. Aduh, anakku pulang. Aku pulang, Pak. Iya. Aku pulang. Pulang. Bapak sanake kethek-kethekan. Pak, awake dhewe dilokno kethek-kethekan lho, Pak. Bapak ndo dilokno kethek anggere duwe akeh. Pak, Oke apa? Antarane nyambut gawe nang luar negeri bayaran piro? Bapak, wis aja direken tonggo. Ora, Ya, Pak. Kok jenenge anak ya, Pak. Lah iya nak ya. Jenenge anak kan ya wajar ya, Pak, ya kangen nang bapak. Iya kangen dah aku. Kangen bapak nih. Aku kangen awakmu ndo Arab Saudi. 30 tahun deh. Terusan. Mikir kon, he? Mikir kon, he? Mikir kon, he? Iki lah anakmu. Ora masalah. Iki anakmu wis gedhe, kon yo wis gerang. Lah apa anakmu mbok pangku iku, he? Lho, lah wong tua kangen anak dipangku enggak Gak salah. ilok, gak ilok, gak ilok. Kocok kaya nyabot debok. Apa iku mau? Enggak tahu. Ngene lho, Pak yo. Iya sayang. Bapak, Hmm. ngene lho. Aku iki mang lho, Pak yo. Iya, Nang sayang. bandara iku mang angel, Pak. Golek Iya. aku iki Iya. golek taksi. Lah nek gue taksi nah yo ngebel bapak tak jemput karo numpak sepeda. Oh. Ayo kon, badoken kon, he? Badoken. Wong anake kok dipentil. Asu. Iki. Tangane pecut. Iku kan anakmu lah apa mbok pentil? Sapa yang Ya wajar ya, wong anak kangen karo bapakne ya wajar to. Ya wajar to. Nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Kon cocok tumbuh itu tutup. Tukang becak itu penumpang maling oleh barang bapak sak anake gak pokro. Ya gak apa-apa ya, Pak, wong anake anake. Wong anake kaya. Wong anake. Anak, alah artine luwara kira bongko. Anake ya, Pak, ya anake. Ya anake kok, Pak. Anake. Ngakune kerja nang luar. Luar apa dibujuki anakmu? Anakmu iku gendakan ambek sopir-sopir. Oh, gak apa-apa ya, Pak, ya pokoknya Ya gak apa-apa pokoke duwe. Ati pasti dadi banci. Mutune 20.000 pan. Gak kena ngomong kok. Pokoknya aku tak dudukno mek anakmu ku kelakuane salah. Ancene fotokopine bapakne. Lho ngancene anake ya, Pak, ya. Yen anake yo nurun. Anake nurun. Lah lek dudu anake kan ya gak iso nurun. Lah Ya, Pak, ya. anake yo nurun. Sik hilani. Mesti kebiasaan iki.
Kok dek sing ngentutan ngomong kok sing ngentutan. Kowe aja ngentut. Dilane Ajar. Silite lecek. Tolong digawakno apa anakmu? Aku digawakno. Tekan ndi lho iku mang? Sisi. Ketara gawakno kembang telon ae. Kayak apa kembang telon nih? Jaranan ya. Bapak, Apa? aku kan winginane kan ngalih kerjaan Iya. nanggone Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi, dudu Arab Saudi, dudu Arab Saudi. Aduh. Nang Arab Saudi, Pak ya. Iya. Terus aku iki iku, Pak. Tak gawakno air zam-zam. Waduh, aku digawakno air jam. Kesenengan digawakno air zam-zam gak mungkin. Iki ono Gak mungkin. Iki ono banyu tulake penyakit. Apane? Tulake tonggo cecet nek minggat. Iku banyu karene cewek. Gak apa-apa. Gak dilono karene cewek to, Pak. Sama niki aku bener-bener loh, Pak. Alah, Pengen cukup. jadi anak yang berbakti sama orang tua. Lah iya to, Nak. Adanya air jam-jam aku bawa pulang, yang penting orang tua aku bisa sembuh. Lah. Jauh dari setan ya, Pak. Jauh dari setan, jauh dari tonggo. Ayo nyingkle. Zam-zam apa? Iki lho, Pak. Pak, lek kate ngombe iku, Pak, berdoa dhisik. Berdoa. Ya. Iya. Cek sampean niku aja teko musibah. Berdoa. Bacaan Yasin sampai ayat kursi cek nang bongko. Apa sih, Pak? Terbokne Pak iki kok nyong, tak kayak gini. Eh, Aku tak mlebu, tak iya. gekno kopi ya, Pak. Ya kopi nak Kopi susu. Ya susu. Sapiro, Pak? Kok kopi susu bendera? Eh. Dadi benderae karek susu recok jangil. Ngono ya, Pak ya. Temen ya, Pak ya. Iya. Anak wedok yang ngene iki lho. Anak wedok pinter lho, Bapak. Tapi kenal. Ngombe air jam. Jam-jam apa? Wong itu jatah teko mburi kok jam-jam. Bismillahirrahmanirrahim. Minum air jam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngombe disusok-susok apa boleh wahid. Kena motone. Awas keboyo iki. Apa kon? Apa? Tak telonyok kursi kon ayo. Ate pas sembuh. Cuek. Ah, Alah anak wedok yang ngene iki lho. Mangan saiki ngene kok tuwek. Cecek karo jam-jam lanang. apa? Jam-jam ku banyune rada legi-legi ya apa? Sing nyoba tak icipane. Iya. Iya terus. Ini nak wis tak ketoke. Enggak. Jam-jam gak jelas. Kon katanya gila nih. Weh, gak seneng aku nyingkir yo. Lho kok ya nyengkrek. Nyingkir yo. Aku nang kene ndisi mendasi ndisi lha apa kon tiru-tiru. Awak mesti niru aku. Lah apa? Lapo aku nggih masuk kira awakmu kok bolongan rene. Kon sombong perkara anak, kok kira aku gak duwe anak. Wah. Nek perkara mateni kono aja aku anakku iso. Alah kon manake metu ndi? Sesar aku biyen. Sesar apa? Sesar kon tak wadul anakku kon. Alah. Le. Nang rene le. Papa! Bu. Papa! Papa, kon nyeluk sapa? Nang sapa? Papa. Kowe cok nyeluk papa, cok nyeluk papa. Cek nang kebun. Ayo, mancing. Meneng osek aku musah. Meneng. Mancing kebun.
papa. Oh iya lupa. Kan aku suwe di sana. Ancen kok tak kuliah nang luar negeri nak. Seje ambek tonggo sebelah. Ya, aku kan di Amerika. Amerika. Aku dianu tonggo sebelah. Gak nih. Aku diajar tonggo sebelah nak. Kau sebagai anak lanang semata wayang kon mek gak wani. Ojo dadi lanang kon. Sumbarono. Dadi lanang kok goblok ini makku iki. Ajarin. Piye? Cita ngono. Cerita sih. Apa? Kalian salam. Cik. Cik. Apa? Ojo kaget pringisan kon. Ojo kangen pringisan kon. Enake ki bahasa iki. Dagelan tuwek akeh sing mate. Yo gak apa-apa aku ijil dilungkas. Aku dilungkas. Kon nek wani ojo ambek emakku. Sopo makmu? Ki Darmanto. Oh, lho gajahe sampe lho. Kagel. Mami Okta. Ya Mami Okta seli merintih di malam hari. Apa? Terus piye, Mak? Wis jarno. Iki ana paribasan Apa? ketaniren gak kejuruan wong gendeng gak keweruan. Apa iku? Kon teko luar negeri nggawa apa, Nak? Tak gawakno iki, Mak. Endi, Nak? Bungkusan. Bungkusan apa? Iki. Lho. Geding teko Amsterdam. Wis ya. Enak iki le. Aku tak adus dhisik. Adus Nak. Keringetku basah. Heeh. Wis istirahat sik ya. Heeh. Gedang teko luar negara. Legi iki. Ayo. Enak men bengas. Sikile petor. Kan anjene gedang teko luar negeri ki enak. Legi seje ambek gedang-gedang kene. Enak. Gedang susu. Tak tekek kene be ana bedes jaluk. Legi tibake. Pantes tau mang gedang. Kenapa gedang luar negeri kok iki? Walah, gedang teko ngene. Iki coba ndelik. Kangen apa? Nyolong gedangku kon. Nyolong gedangku kon. Ayo. Entuk meneh kon. Entuk meneh kon. Entuk meneh. Entuk meneh. Rai. Sopo? Ngobrol. Wah, krungumu. Aku ngene kok. Ayo Jikin. Ayo Jikin. Ayo Jikin. Gak batok-batok gedang men mek nyolong ke metong. Sopo kok? Kok bengok-bengok kok. Gak apa-apa wingi ana wong nyolong gedang iki tangga matek sambar bledek. Temenan iki. Coba kali iki pangan pisan iki. Pangan pisan iki. Gedang itu pangan pisan. Ini. Ayo, apa? Tangan ini. Apa? Biyen ngene ya. Biyen apa? Rukun karo aku ya. Ya rukun. Mlebu irung kon. Dijar-jarno kon tambah ngelamak. Apa ngene kon? Kira aku wong wedok gak bener. Ayo. Ayo. Ayo kamu. Anak. Gandeng anak itu mau sebelah ya. Kambingku semua ya untuk. Aduh. Aduh wawe. Aja nana
kamu meteng. Meteng angguran. Babah. Leno. Hei, kok ojo kandha renteng karo begedel niku. Lho apa maksudane renteng? Terima kon. Lah jawab kon. Lu kecak gegeran ya. Sakarmu ayo. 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 Lah, iki sawangane. Lu kawan ya wong itu. Mentang-mentang lanang aku itu, kok kira aku wedi. Hah? Siap. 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 Ya. Bekakase apa? Bekakase apa-apa? Aku. Pak RT. Aku dipelenyek. Cangkemmu. Pak RT ku sapa iki? Aku gak cocok nek anakku pacaran ambek begengge iku. Begek tak sapu. Peno iku aja gampang kepancing masalah ngono. Masalah strata iku aja dadekno masalah. Mbak kok peno dhewe yang ngono. Apa? Anak peno wong loro iki padha senenge. Kok peno mbak iki kok malah gak rukun. Gak iso. Apa? Wong rabiku bebet bobot kudu dipikir. Alah, diterai wong gendeng. Sing penting bobot awakmu, awakku cilik kok. Justru teko anak peno iki nek sampe kelakon iso rabi, iso gandeng wong loro. Mbok menawa peno mbak iki kok iso rukun ngono lho. Wah, aku rabi nopo? Gak iso. Kok iso wong gegeran niku oleh tapi ana wayahe rukun. Tak olehno artis, wong aku sugih. Artis sapa? Marsha. Marsha kon. Salah. Wis ngene ya sih. Ngene. Iki anak peno padha senenge, Ya. tir padha irenge. Enak. Enak belas iki. Ngene. Wis, awakmu ya. Saiki ayo rukun karo aku. Ngono ta? Ya, Ngono. anakmu karo anakku iki kadung seneng. Saumpama gak dituruti, nek bunuh diri serugi sama. Iya aku mendhe anak situ, cok iki Pak RT. Lah iya lah mulo, lantaran teko anak peno karo anake Wak Taji, mbok menawa iki lho engko keluargane sampean ambek iki iso dadi siji. Lah, Besan berarti Ya besan. iya. iki besan, nek besan aja rukun. Lah ya apa saiki sampean setuju anake wong loro Lho aku setuju gak apa-apa, Cak. Setuju lah, nek setuju, saiki ayo nang Jombang Delik. Lah apa, Cak? Napa? Inceng ludruk. Pendelik. Seni. Lakone apik saiki. Lakon apa? Lakone Apa? Raden Sahid. Raden Sahid. Oh, lakone Sunan Kalijogo. Ayo dijak.